Waktu kemen kono nalik kosong robat yuk boleh sangi rojo kadiri kakatus anjadi wadah tembesi rojo kinaryo ama pak praterling robat monco negoro karena dia pada ngayiran kari kinayu Dewi Song melangit bauto dasar tanda lindro bije saking tanda sabra. Alindro tapai sak hoko aja jaluk sampah puno ho bagi ono kito Tato Vani Mira Mangale Gunane Oh,
Mustika. Oh. Kabeh
Jeger wengi engkang suwe sak kabeh sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah dicapai. Wes barengane tambane kabeh Mas. Matur nuwun kagungan sampun TV paripurna. Para padhasana mugi-mugi saged ngajeng sekorang ini kembali pandhami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun-nuwun kaliyan.